Iki Waranggono saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah sing anu aku kok. Oh wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki oh salabillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Oh wis. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki rak ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Mendem dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek gantian. Ayo. Baik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Nggih. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga. Dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni ya Pak Dereng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang, kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Limone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus? Omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor. Ya ampun ngoten ta ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika semin. Oh, semin. Pun pirsa semin. Embuh. Semin ki ra kleru saka apa Cawas Munggah. Nggih. Ki daerahe ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku wis tau mayang ngene iki kok gitu iki. Oh, wis tau ta? Takoni. Mpun. Pak Yoyo. Yoyo mayang ning gunamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho ngono. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keblek-keblek. Tegese pasangan idola. Jadi beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Wes, jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku anugrah ya. Anugrah. Jenengan nirengke, Pak. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kapan aku njaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Kesi. Iya setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine Ya ora wani. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. Sempurna. Pinter, ayu,
Ya toh, gemati. Gemati penuh kasih sayang. Penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir napa? Gampang dihapusi. Wah, nggih mboten nek niku Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Kados Pak Yoyok niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Pak Suryane enggak dadi. Ojo Pak Yoyok ngono ra kuwe nak. Lah sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono lho. Pak Yoyok. Lah tapi kan panggilannya Pak Yoyok terkenal. Enggak, wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci. Kurcaci ki cilik. Nggih, ingkang baken nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artinya nek jenengan mau apa? Take on location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya transportasi, lancar juga ekonomi leres, dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar, juga bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, sering manggung luar kota. Sing mobilitasnya tinggi dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Kalau Solo malah mung 1 jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk, permintaan lagu dari CVMDM. Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Al-Ghazali dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Bajing Loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Pun mang pilih ingkang pundi riyin, Derek? Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyen siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Salsa bilaut ki jogete jos kuwi. Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene pola. Anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, ajeng gendang kula. Tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. Kene gendong. Mas gendong. Kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Njaluk apa? Njaluk gendong. Ayo, anjlok. Ayo, aduh. Oh, Pak Haji. Mosok kaji kok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Iya. Dibawane Mbak Ut nggih? Nggih. Bawan. Non